Ora apa-apa, santai aja. Ketok ora apa-apa. Dilebokke kantongku tak kira apa. Ha ha ha.
Gojek ya. Enak Rutubai masa kalah Rutubai. Piye kalah terus sih piye? Ha ha ha.
Sundari. Apa? Orang. Ceng 19 tu tak weh. Aku. Ha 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 ha!
Video apa foto? Video apa foto? Wem lah burang arah pak. Neng kono peteng. Tangan lo. Apa? Apa? Aku udah ngerti ya. Siap lo YouTube ya. Gue mau bagus banget. Di? Kado gue ke? Oh iya. Kasoktan nte. Tenang. Lagi selama iki ra ndelok. Ndelok iki. Oh ya, cocok. Oh ya. Nang kono saya ora ketok. Thank you.
anu wedang, Jut. Jut. Sing tahu. Apa po? Oke, ini nak ngelak tendalan, Bu. Rabo. Boten apa-apa. Nggih, nggih. Nggih. Wih guys, cuci cara mana? Ngono kuwi terus iki. Ngono kuwi terus kok ketemu. Dijingkas 10. Kari sak menit yo, An. Wis 10 to? Tak kira sapa. Kari sak menit to.